Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. وعلى آله وأصحابه الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu saged dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-Fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 106 baris kaping sekawan saking ngandhap. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Muallif Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu, idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liyaksika min husulil istiqamati ma'a rabbika faqad yakunu dzalika akhira dzambin
qudira alaika. Idza waqa'a tatkalane tumiba terjadi mingka saking sira apa dzambun dosa. Falayakun mongko aja ana apa dosa iku ana iku sababan dadi sebab lan alasan liak sika maring putus asa sira, putus asa min husulil istiqomati saking hasile istiqomah ma'arabbika sertane pengaran sira. Mergo faqat yakunu mongko kadang-kadang ana bisa jadi ana apa zalika mengkono-mengkono dosa mau iku akhir dzambin akhire dosa kudira kang dipesthekake apa dosa alaika ing atase sira. Iki hati-hati. Biasane lek enek sing rada longgar ngeten iki terus sing ngrungokno niku nafsune terus digar. Oh, nek ngono gak apa-apa dosa. Apabila terjadi dosa muncul dari kelakuanmu, jangan sekali-kali dosa itu menjadi alasanmu untuk berputus asa, merasa tidak akan berhasil istiqomah bersama Allah. Bisa jadi dan sangat mungkin itulah dosa terakhir yang ditakdirkan oleh Allah bagimu. Jangan sekali-kali kamu memutusi, alah potongane aku wis ora iso nglareni dosa. Berarti sampean siap untuk dosa terus. Padahal jane mboten ngoten. Sing jelas iki dina kowe nglakoni dosa lak sampai iki dina tok lho. Lah sing sesuk apa mesti dosa? Sesuk ben apa mesti dosa wong sesuke urung terjadi kok. Wis mbok putusi saiki. Nek sampai kowe muni, alah wong kaya aku wis ora iso nglareni dosa, niku berarti sampean wis ngrancang dosa. Ngerancang dosa. Niku. Jadi ampun ngantos kula panjenengan gadah keyakinan hanya karena dosa yang keluar dari dirimu itu kamu anggap sebagai sesuatu yang sudah wajib begitu terus gitu. Sehingga sampean memutusi bahwa mustahil aku iso nglareni dosa. Mergo napa? Mboten enten kedadian teng donya niki sing wajib utawa mustahil. Selama itu masih di bawah kekuasaan Allah, maka tidak ada sesuatu yang wajib dan mustahil. Seluruh mungkinat sesuatu yang selain Allah itu tidak ada yang wajib, tidak ada yang mustahil. Dan buktine mun kata to nggih. Buktine mun kata. Ibeng kiliwat tengen kula sampean kata. Barang sing wong sing asale nom-nomane apik, mara tuweke brunat ya akeh. Nom-nomane brunat nakal, bangsa teko tuwa wis bar pensiun tobat apik ya pirang-pirang. Dicik sugih yen nakal, bangsa wis melarat malih khusuk jamaah tertib ya akeh. Ngoten. Ya enten sing glonjong mulai cilik sampai mati nakal niku nggih enten. Nah niku kira-kira klebu sing putus asa niku wae. Alah ya wis mesisan. Nah teori mesisan niku sing gambare wong putus asa. Dan iki wong salawangsul niki pun diaturke teng pengaosan-pengaosan ingkang sampun. Bilih titik manapun Allah meletakkan manusia, sebenarnya dari titik itu ada dua arah yang disediakan oleh Allah. Arah cilaka lan arah bejo. Sampai pun wong nglakoni dosa
Niku jane enten arah loro, arah bejo, arah cilaka. Bareng lakoni dosa kok putus asa. Gak gelem tobat ya cilaka. Bareng lakoni dosa kok masih tetap berharap ampunan Allah dan berjuang keras untuk ngempet dosane niku, dan niku jenenge wong bejo. Nah, sampai wong nun sewu ibadah, nglakoni lakon ibadah. Niku dia menghadapi dua kemungkinan yang sama. Mungkin bejo, mungkin cilaka. Mergo ibadah ini ana kalane ngujub takabur mergo ibadahe, ana kalane takarrub lebur tenggene Allah nggih mergo ibadahe. La iso lebur lan takarrub krana ibadahe, semakin tawaduk krana ibadahe nggih berarti niku wong bejo. Tapi lek krana iso ibadah ukur-ukur nyombongi kancane, alah wong sak kampung kene iki sing paling swarga dhisik dhewe aku. Sing berhak ngimami iki aku, liyane wis ora nek sing paseh. Wis salatmu ora ditampa Gusti Allah. Enggak iki jane sing nyetempel ditampa lan ora iki kowe ta Gusti Allah ngoten iki. Sajake kok kaya ajudane Gusti Allah wae. Ngerti ditampa karo ora. Kadang-kadang ngantos nuwun sewu. Sok men perkara atine mboten cocok karo imam ngoten mawon, sok nguntong nggone ya nek masjid niku Jumatan ning masjid yo adoh kok. Mergo geding karo imam. Kan niku kesombongan namanya. Kowe iku butuhmu arep tunduk ning Gusti Allah apa arep golek puase atimu? Aku ora srek sing imami kuwi lho. Enggak lho, ibadah iku arep srek apa arep manut Gusti Allah? Lho ngoten to nggih. Enggak anu marai Fatihah rada pelo-pelo alah. Ora usah ngono. Niki cara kula lho nggih, cara kula. Sing marai wong makmum ning gone imam sehingga makmume melok ora sah nalika imame salah. Niku lek makmume meyakini bahwa imamnya itu tidak sah. Jelas tidak sah. Ngoten. Ya salahmu kowe meyakini ora sah, lha terus men vonis ora sah. Lah ngger mbok vonis sah lah wis. Ngoten lho nggih. Terus sakniki husnudzon mawon. Jenenge teori jamaah niku kan teori gabungan. Teori gabungan. Ngeten mungkin secara lobby, secara kedekatan kerohanian, wong sing pelo niku luwih fasih atine terhadap Allah. Senajan lesane pelo. Sementara makmume niki fasih lesane ning atine sing pelo. Dan nek gelem jamaah padha rukune kan malah padha lae. Bek menawa pelone sing khusuk atine niku ditambeli fasih sing atine ora khusuk, lha terus sing atine gak khusuk ditambeli khusuke sing khusuk. Bisa jadi begitu nanti kedua-duanya diterima oleh Allah. Angger gak kenemenen ngono. Bisa kenemenen mosok imamu terus Allahu Akbar terus qul huwallahu ahad ruku, ya jelas ora sah ngoten lho. Tapi nek tidak sahnya itu hanya menurut dugaanmu dengan teori srak niku mau. Kan enten ta wong niku sing ngarani ora sah niku alasane mergo gak srek ngoten tok to. Tapi bangsa ditokne teng ngilmune tenan cara fikih ternyata masih bisa diterima. Gitu nggih, masih bisa diterima. Kadang-kadang niku ming krana ora srek niku wae. Kaya contone umpamane enten tiyang ijik wudu, bar wudu kan ijik napa masuk sikil nggih ijik nyiprat. Niku sampean cipratane niku nyiprati sarung sampean kan gak srek. Kaya enten najise ngoten nggih. Niku sing kaya enek najise niku kan dugaan sampean tok wae. Tapi lek sing diteliti tenan nganggo kaidah Imam Syafi'i, najis iku ya sing ketok mata, sing ora ketok mata makfu lho penak to sakjane. Coba tengel ngelak sampean dhewe. Kan? Tur umpama sampean teliti tenan jenenge wong masuk sikil, wudu masuk sikil, sret nyiprat.
Niku sing nyiprat lak ya banyu bar wasuhan sikil sing dienggo wudu niku lak mboten najis, Pak. Mustakmal. Ngoten lho nggih, kecuali lek nun sewu sampean yakin, dalam arti yakin secara logika ya yakin tenan. Enek bocah pipis pantun ning bancik, tir petik-petik-petik lah iku jelas seperti ane ya uyuh. Nggih to nggih. Ya, tapi lek sekedar mengijiane wong wudu terus nyeprat ning sarung terus sampean anggap najis itu kayak kebacut. Lah, ternyata sing ngengel-ngengel iku menungsane dhewe. Menungsane dhewe. Niku terus terjadi was-was macam-macam niku. Semanten ugi soal dosa niku. Jane nalika kowe tumiba nglakoni dosa. Ngono kuwi sakjane kowe rumangsa dadi kawulane Allah apa ora? Nggih ta? Sakjane nek purun neliti sing sak teliti-telitine tesih dadi kawulane Allah. Buktine apa? Lah cek krasa dosa. Nek kowe cek krasa dosa, maknane kowe cek percaya lek iki nyalahi aturane Allah. Berarti kamu masih mengakui enek Gusti Allah sing gawe peraturan. Berarti kowe mesti akeh jek duwe setrum iman, syukurana. Ora nyukuri dosane lho, nggih. Nyalahi nyukuri dosane. Alhamdulillah aku bar mendem lho. Ora kok alhamdulillah bar mendem. Tapi mensyukuri bahwa mari nglakoni dosa kok terus krasa salah. Niku kudu disyukuri. Bahwa saya masih diberi rasa, diberi hidayah oleh Allah, tahu bahwa ini dosa. Berarti masih ada pintu untuk nggawa sangu rasa dosa iki masuk ke pintu taubat dengan pengakuan iktiraf bahwa ngakoni Gusti kula dosa. Sing paling parah niku lek wong dosa gak rumangsa dosa niku lho sing paling parah. Tapi lek cek ngrumangsani dosa niku berarti tesih tetep dadi kawulane Gusti Allah. Lah tapi nggih bolak-balik wonten mawon niku nggih. Jane kula lek bar mendem ngono nggih getun jane, tapi nggih nek kanca ngajak nggih budal malih. Nah berarti pas kancamu ngajak, pas ngajak kowe gelem ngono kok mau, ya kowe pas ora nyembah Gusti Allah kowe nyembah kancamu. Nah dinibar kowe iling neh berarti kowe sik diawe Gusti Allah rene le. Cuman bar Gusti Allah no kancamu saiki Gusti Allah no aku. Akhirnya terus krasa dosa, ya Allah aku kok kotor ngene. Lah niku lah sejenenge muqallibal qulub. Ati niku molak-malik. Dan mula tetep aja sampai ucul. Pedoman bahwa Allah tetap Tuhanku. Allah yang memberi peraturan hidupku. Dene aku saiki jek nyebar-nyebur ning dosa. Ternyata aku ya wis berjuang untuk ngempet. Sakjane ya pas ngono ya roh lek dosa tapi ya terus ae. Ya berarti oleh latihan hadir di hadapan Allah kurang nemen. Tapi bukan berarti itu lalu kamu pakai alasan untuk lalu memutuskan diri bahwa aku wis gak direken Gusti Allah. Gak ngira dadi wong apik mesisan. Nah, teori mesisan itu mboten kena. Bisa jadi sangat mungkin dan kenyataannya memang begitu. Saat ini dosa yang kamu lakukan adalah dosa terakhir. Saat ini. Nah, tinggal nanti kamu berjuang selanjutnya. Kan masih ada dua kemungkinan. Mungkin balenine, mungkin ninggal. Ngoten to nggih? Nah, masih ada kemungkinan ninggal. Mengapa kamu tidak masuk ke kemungkinan yang kedua tadi? Kemungkinan ninggal dosa. Kok urung-urung sebagai jalur pisan untuk memuluskan jalan kamu supaya bisa berdosa lagi. Terus kowe muni alah pancen takdir aku kudu dosa terus ini. Lho ngoten niku kan leh muni awakmu muni takdir kuwi mau lah untuk memuluskan nafsumu. Ben ana alasan nglakonana dosa ritek bener mergo dipaksa Gusti Allah. Alasanmu lah ngono to arepe. Ngoten. Ndak. Kamu ngomong gitu boleh tapi kan wis keliwat. Dan yang namanya keliwat itu kan sampai saat titik sekarang ini. Lah untuk nanti besok sok ben kamu kan enggak tahu.
Ngoten. Nah, sesuatu yang tidak tahu jangan kamu putusi dulu. Sesuatu yang belum terjadi jangan kamu putusi dulu. Kamu ditakdir menjadi orang berdosa itu sampai titik saat ini. Untuk yang ke depan ada dua kemungkinan. Mungkin kamu bertaubat, mungkin kamu akan terus gelonjong melakukan dosa. Nah, kamu punya kewajiban diperintah oleh Allah untuk memilih yang bertaubat itu. Jadi goleki carane. Ibaratnya cara wong nek kowe duwe sawah wis ler-leran, kowe duwe kewajiban golekno bibit. Ya carane to lek ora ana ya utang. Aja mbok nggo alasan alah golek bibit kangelan wis ben bero lak wis. Ha aja ngono. Iku jenenge kowe lak putus asa. Wong utangan yo sik ora. Wis to maca istighfar, njaluk ngapura. Evaluasi ke belakang lagi bahwa kenapa ya aku kecek gampang liar. Kenapa ya aku wis niat bismillah ninggal maksiat ora bakal main. Tapi anggere nek kanca mara kok malah kadut iki kenapa ya? Dievaluasi. Oh, berarti pancen kantile ati kuwi jek kenemenen karo kanca sing maksiat. Berarti persoalan kanca iki lho. Wis ngene wis. Aku tak ngalih golek kanca liya wis. Mesti ngoten lek jenenge wong bener-bener krasa anggere liwat kono. Anggere liwat kono mesti kena polisi, anggere kono liwat kena polisi, anggere liwat kono prit polisi kan sampean mesti golek dalan sing ora ndek polisi lah ngoten kan ya. Nggih. Nah, anggere kepethuk kono jejak main lho. Lha salah sampean dhewe to. Wis ngerti lek sampean gak iso mengelak kok panggah marani ya. Ya salah dhewe. Tegese sebenarnya oleh Allah diberi kesempatan tapi sampean kurang cerdas memanfaatkan kesempatan itu untuk meningkatkan kehambaan panjenengan dumateng Allah. Al istiqomatu utawi ajek jejeg konstan istiqomah alal ubudiyati ing ngatasé jalur pengabdian kehambaan dumateng Allah iku layunakidu ora bisa ngrusak, ora bisa mbatalaken, ora bisa nggih napa njabel, ora bisa melawani ha ing istiqomah apa sing ora bisa melawani fi'lu dzambi nglakoni dosa. Bahwa jalur istiqomah keibadahan itu tidak bisa putus hanya karena melakukan kesalahan dosa. Ini penting tinggi pedoman. Tegese sampean nglakoni dosa itu bukan berarti sampean di PHK oleh Allah leren leh dadi kawula iku ora, ngoten lho. Panggah SK kehambaan tidak dicabut. Walaupun sampean nglakoni dosa. Tapi bahwa lakon dosa itu ada efek tanggung jawab, jelas ada. Betul ya? Jelas ada. Alasabilil faltati sing nglakoni dosa alasabilil faltati ing ngatasé dalan luput wal hafwati lan tegese luput tegese ora dirancang. Kecuali lek dosa wis dirancang pancen menjadi cita-cita kecilik cita-citane aku pokoke sok ben gedhe kepengin dadi maling sing unggul. Aku kepengin dadi perampok sing mlebu metu penjara ora enek sing wani karo aku. Lah niku jenenge dosa sing model meniku ora faltah. Dudu afwah. Tapi pancen wis nayeng atine. Wis niat cul cilik cita-citane pancen pengen dadi pencoleng sampai ndeke belajar kanuragan tirakat macam-macam karena pancen arep dadi pencoleng. Nek pun ngoten niku saat itu jelas orang yang model begitu salah pun tidak merasa salah. Dan itu sulit, memang sulit kalau sudah sampai pada tingkat itu. Idza jaro tetkalane wis lumaku
apa al-qadru takdiri Allah alaihi ing atase kawula ing atase dosa mau bidzalika kelawan mengkono-mengkono secara kebetulan luput salah keliru salah tafsir salah penyono salah perhitungan tak kira iki ora apa-apa tibake apa-apa kan ngoten nggih tak kira aku gandeng karo cah wedok iku ora sampai apa-apa lah tibake kok sampai meteng lho ngoten iki jenenge kecelakaan sabilil faltah kecelakaan tapi ora kok terus jadi bener ya ora lho nggih jenenge kecelakaan itu sampai tubruk bersikil keseliu iku ya panggah keseliu ae ngoten lho nggih ora kok terus wah kecelakaan ora sengaja saya khilaf apa cukup muni ngono enggak ya jenenge khilaf salah ya salah ora kok terus oh iya lek ngono kowe khilaf lek ngono kowe bener krana kowe nglakoni ngono iku ora sengaja lek ngono bener kowe lho ora iso salah ya salah ada tanggung jawabnya wa innama yunakidu angin pestine bisa merusak ha ing istiqomah dalam kehambaan apa sing bisa merusak al israru netepi israr niku waliane wiridan lek wiridan niku barang sing apik dilakoni ajeg niku jenenge wirid tapi lek israr niku wiridan dosa niku jenenge israr wiridan tapi wiridan dosa ngoten lho nggih wiridan dosa niku jenenge israr sing marai iso medhotno tali kehambaan niku nggih lah israr niku lah israr ajeg nglakoni alahi ing atase dosa mula langkah yang perlu dilakukan oleh orang yang berdosa fa idza waqa'a mongko tetkalane wis terjadi minal abdi saking kawula apa sing terjadi dzambun dosa fayam bagi mongko seharusnya wis wajibe lahu kedue kawula apa sing seharusnya an yubadira arep yen to cepet-cepetan sapa kawula mang cepet-cepetan ila taubati maring taubat minhu saking dosa walayai asulan ora putus asa sapa kawula mang ora putus asa bisa babi wukuihi kelawan sebab tumibane si kawula mang tumiba fihi ing dalem dosa putus asa minal istiqomati saking tetep ajeg ma'arabihi sertane pangerane kawula aja kok terus mbok nggo alasan krana kowe nglakoni dosa terus malah mundur saka istiqomah justru krana dosa kowe ndang buru Allah bendang dicuci bendang diresiki aja kok malah ngedol dan balik rono bendang disiapno banyu anget disiapno macem-macem obate lek dengkulmu memang melicet ya bendang digolekno obat merah bendang diblebet bendang ana penyelesaian lek kowe malah ngedoh ngono ya malah ora ndang beres-beres dosamu wayaro lan ningali sapa kawula ana sak temene rob iku tara dawus musir wayara lan aja duwe penganggep niku jane enten walayara ngoten wayara lan aja duwe penganggep sapa kawula anahu sak temene pangeran iku tara dawus musir sapa pangeran hu ing kaabad wa abadalan tegese ngadohaken sapa rob ing abad ru'yatan kelawan anggepan kelawan kesimpulan tuji bukan bisa netepaken apa ru'yah lahu maring kawula majibaken netepaken al-qunuta ing putus asa min rahmatillahi saking kawelasane Allah taala
Wal ya'salan tegese putus asa min rauhillahi saking kajembarane Allah Ta'ala maha luhur Allah di annahu krana sak temene kelakuan secara kenyataan qad yakunu di annahu krana sak temene kelakuan iku qad yakunu kadang-kadang ana apa zalika dzambu mengkono-mengkono dosa ana iku akhira dzambin pungkasane dosa kudira kang wis ditakdiraken apa dosa alahi ing atase abet waqat waqa'a lan memang wis teman-teman terjadi apa zalika mengkono-mengkono dosa wa faragha lan wis rampung apa dosa minhu saking abet tan wis rampung ta dosamu ya engko sing aja cara jawane sing wis ya wis sing arep teko aja dibaleni nah ngoten enggak yang niku lek atine tesih kebuka walaupun kecil tesih kebuka walaupun cilik bukaane niku sebenarnya titik persoalan niku lak setrum iman niku setrum iman dan ini pun jadi kesepakatan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah bahwa dosa itu tidak bisa menghapus keimanan. Dosa itu tidak bisa memutus keimanan. Hanya menghapus ukur-ukur. Sesuai delemok ireng ngoten lho nggih. Nah, niku sesuai terus dosa imane ketutup. Tapi mboten pedhot. Imane ketutup tapi mboten pedhot ning kaling-kalingan. Dan niku lek dibusek dosane sangat ngoten. Dan mungkin tulisan iman sing lawas niku muncul kan. Lha kok sakjane ngoten tok mawon. Tapi nggih kakean busak-busuk ngono tuh ya. Mboten sing jebol bukune ngoten lho. Jebol bukune. Jadi secara kenyataan orang melakukan dosa itu saat melakukan itu kan sebenarnya dosa terakhir tuh. Saat melakukan dosa itu adalah dosa terakhir. Maka jangan sekali-kali kamu menganggap akan dosa lagi. Berarti wis ana keniatan ora arep dosa neh, lha ngoten to nggih. Lah nek sampean wis mutusno alah takdiri aku wis pancen arep dadi wong elek, iku maknane sampean wis mbuka pintu dosa anyar. Wis ngerancang program arep nglakoni dosa neh. Iku jane sing mboten tepak sampean dhewe. Bisa lah maringi lawang loro. Sing sitok lawang dosa, sing sitok lawang israr, lawang begedut. Lawang dablek, lah sing sitok lawang taubat. Lah kok sing sampean leboni lawang begedut. Dosa wis mlebu rono getun. Getun tapi ora gelem ngalih. Lah niki nggih repot to nggih. Ya ndang ngalih, sing penting ndang ngalihmu kuwi. Ndang ngalih. Jaluk tulung Gusti Allah. Nah, tobat niku sing dienggo pandengan, sing dienggo pantengane ati nggih Allah. Jangan sekali-kali kamu bertobat hanya sekedar karena ingin mendapatkan penghapusan nama jelek di mata manusia. Kalau hanya itu motivasimu, maka nilai derajat kehambaanmu pun akan kalong lagi. Nah, niku pun malah kadang-kadang itu dosanya lebih besar lagi. Sakjane dosamu sing numpuk diinginane kuwi sekedar dosa nyalai peraturane Allah. Ning bangsa kowe budal taubat malah nggawa dosa anyar. Mergo ternyata taubatmu mergo disawang wong ora mergo arep madhep ning Allah. Nah, ngati-ati niku. Hati-hati mulane nek tobat iki sing kokoh sisan. Tobat sing kokoh aku ora urus karo kowe kan. Butuhku tobat pengen oleh ridane Allah. Mbok paido gak mbok paido urusanmu.
Ngaku urip sing rejekine duduk raimu, ngoten cara gampangane. Ben tatak niku cara gampangane teng ati diomongne ngono. Sok-sok nuwun sewu lho nggih. Iki terus terang kadang-kadang kanca dhewe bolos dhewe. Masyarakat dhewe niki sok-sok sing wis apik-apik niku sok GR, rumangsa wis apik dhewe. Lek enek wong tobat anyaran ora mundak didorong ben kendel tobaté, malah dipaido. Oh, lho biasane bunga-bunga mendem gedongi botol ae saiki nyekelmi kazan ngono lho. Mikir mbok anggap botol bir piye. Ora usah muni ngono mbok diempet mbok ya ben ngono ae lah wis pira-pira. Biasane ndeke bunga-bunga mendem lho saiki bunga-bunga azan lek wis pira-pira. Nggih lho nggih. Kadang-kadang sing akhlake elek niku malah sing wis jamaah rada suwe niku. Cangkeme ora kuat ngempet ngoten. Wis sering lho kasus-kasus ngoten niku sering terjadi. Lah bangsa ngoten akhire sing niki mundur sisa. Ketepaan niate tobat ora full pisan. Cara setrume tobat mboten full. Jenenge lek setrume tobat full ya cuwet mawon. Alah yene. Kowe muni ngono muni-muni ya. Ngaku butuh apik, butuhku arep sowan Gusti Allah, ora arep ngadep raimu lho. Ngoten cara gampangane. Mesine kudu duwe tatak sing ngoten. Kersane tegar. Ora kok terus alah jare kon tobat, aku saiki wis belajar ning langgar jamaah malah dicurigai nyolong sandal ngono lho. Niku jenenge putus asa. Putus asa. Niku kedah dipahami saestu seluk-beluk tatanane ati sing kaya ngoten niku. Jangan sekali-kali memutus diri dari jalur setrum kehambaan dumateng Allah Subhanahu wa taala hanya karena melakukan dosa. Justru kalau sampean iso ngolah dosa itu menjadi olahan yang baik menurut aturan Allah, justru melalui dosa itulah kamu bisa lebih dekat kepada Allah. Kalau kamu benar-benar bertaubat kepada Allah. Idza aradta tatkalane ngersakaken sapa Allah, tatkalane karep sapa sira. Nek kowe karep an yaftaha ing yen to mbuka sapa Allah laka kedue sira babar rojai ing pintu harapan. Fashhad mongko nyeksenana sapa sira ma ing peparing minhu kang saking Allah ilaika maring sira. Niki salah satu teori. Lah dos pundi to iki? Kan tapi takone ngoten. Supados kula nggih mun kadung kesuwen cul cilik niku mboten patek ngaji. Kanca kula mambu langgar kula malah mboten teng langgar. Bangsa sakniki pun tuwa ngeten kula pengen tobat kok mboten iso-iso. Kula niku maca Quran wonten tulisan Latin. Ajeng belajar salat tulisane Latin niku nggih pletat-pletot. Mesine ghairil maghdubi nggih maghdlubi. Tulisan Latin lah ngoten nggih. Ghairil maghdubi. Terus diguyu tiang-tiang. Wedilek salah. Iki sakjane kata-kata wedilek salah niku bisikane iblis sampean ben ora ndang tobat. Ben ora ndang tobat. Mergo sampean nyawang apa sing enten teng awak sampean. Lah, supaya sampean duwe harapan gimana? Niki dawuh Sayyidina Athaillah. Apabila kamu ingin dibukakan oleh Allah pintu harapan besar kepada Allah, maka kamu jangan memandang dirimu. Pandanglah apa yang datang dari Allah. Cara Jawane Gusti, wong kula riyin dereng nglakoni dosa mawon jenengan pun gadah asma Al-Ghafur. Kula dereng wonten Gusti. Nalika kula sik dereng wonten tesih teng jerone ngadam dereng wujud iku asma jenengan pun Al-Ghafur. Lah mosok to lek kula sakniki mun nglakoni dosa terus ajeng mlebet Al-Ghafur mboten saged. Nah, kalau itu yang kamu pandang, maka yang namanya maghfirah dari Allah
itu sangat luas. Sehingga kalau hanya sekedar mbok jeguri nganggo dosamu, itu terlalu kecil dosamu kalau akan merubah maghfirah Allah. Blas gak berubah. Ora enek ceritane kok dermaga pantai itu bisa menghentikan ombak lautan. Gak akan bisa. Terus ombak itu terus. Maghfirah Allah itu terus berjalan. Ya dari kowe gelem jegur laut ta ora? Wis ngerti lek maghfirah sak lautan samudra lho kowe malah ora gelem jegur laute. Malah kowe nyusun gunung dukur numpuk dosa neh. Nah niku kalau kamu ingin mendapatkan harapan besar kepada Allah, maka saksikanlah apa yang sudah diberikan Allah kepada kamu. Kamu diberi apa oleh Allah? Ternyata diberi banyak hal. Dan itu bukan karena baikmu. Ya kan? Kamu diberi banyak hal itu bukan karena baikmu. Wong kamu belum pernah baik kok. Nalika kowe urung enek iku kowe pernah baik kan? Belum. Lah itu aja kamu diberi hidung, diberi mata, diberi macam-macam. Kamu belum pernah berjasa sudah diberi dulu oleh Allah. Apalagi sekarang pernah salah, minta ampun mesti diberi. Karena memang wadahe ampunan itu liwat dosa kuwi. Kan ngoten. Nah, lek ngono aku saiki bareng lakoni dosa, kesempatan tak ngajakne proposal karena dosa saya. Tuh, penyunane ngoten. Nek paham ngoten, sampean mungkin saged membuka banyak hal baru yang akan diberikan Allah dumateng para pentaubat. Wa idza aradta lan tatkalane ngarepno sapa sira an yaftaha ing yen to buka sapa Allah laka kedue sira babal khaufi ing pintu ketakutan ben ora sembrono. Pemane kowe pas nglakoni apik sembrono to sampean piye to aku malah ngelamak karo Gusti Allah. Rumangsa aku rasa ora tau salah iki piye. Malah gak duwe rasa wedi kepada Allah. Nek kowe kepengin oleh rasa wedi, dibukakno rasa wedi kepada Allah, fashhad. Mongko nyeksenana sapa sira ma ing tumindak-tumindak mingka kang sangka sira dhewe ilahi kang bakal mbok aturne Allah. Mergo lek tumindak kuwi mbok akoni saka awakmu dhewe, arep mbok aturne Allah, mesti ora payu. Mesti ora payu, salat ritek, salat niku ora mesti ora payu wong. Nggih to? Salat apa kok? Muni Allahu Akbar tapi jek nguyur ning sawah. Nggih to? Ora payu. Suci apa? Nuwun sewu. Nglambe kula dienggo misuh muni Allahu Akbar niku. Allahu Akbar tercemar. Kudune lek wong muni Allahu Akbar ku cuk cilik sampai tuwek ora tau muni sing elek-elek. Munine apik terus. Iku baru Allahu Akbar payu diaturne. Pantes ngoten lho. Lah wong ngadu popok kena ompol. Ngadu apa kowe? Dik sampean ora duwe popok liyane kompolan. Wong sampean sak obah-obahe ngompol terus. Lha menungsan iku lek dipikir sak obah-obahe lagi ngompol terus. Sampai pikiran ompol, pikiran tai, pikiran isine WC, pikiran isine weteng niku berarti pikiran sampean kan pikiran popok. Gitu lho ngono kok sampean aturne Allah, wah zikirku tak aturne. Alah, zikir apa? Iku zikir apa? Nek sampean kelingan niku gak wani, sampean ajeng cepete-cepete teng ngersane Allah. Mesti sampean jepiping. Aduh, piye iki? Nggih, jane gak ate sampean jajal. Mulai sampean rawani metu koma. Rono-rono dosa ya, sampean terus mengkerep cilik ngoten. Tapi lek sampean pas kelingan lho ngaku kawulane Allah.
Juraganku sugih sembarang kali aku digai ya. Wah ya itu ngoten jaman. Lah niku mulane nggih terserah sampean aja milih pundi. Ngoten milih pundi. Nah sing apik wong lek pas dosa niku buka rojak ben ora putus asa. Bisa buka rojak itu harapan akan dapat ampunan. Ora kok rojak gak apa-apa dosa neh. Lho ora ngono, kuwi jenenge ora rojak lek kuwi. Kuwi jenenge kumawani jarak. Sing jenenge rojak niku mboten kok dosa neh apa-apa, kok tobat to. Ngono. Kuwi duduk rojak kuwi. Kuwi ngerancang program arep etrek-etrek aturane Allah. Nek sing jenenge rojak kuwi senajan aku sing wis kliwat ki wis dosa, harapanku untuk diampuni tetap ada. Oleh karena itu saya tak berjalan menuju ampunan itu. Jadi berjalan menuju ampunan kan berarti dosanya ditinggal. Jadi sampean berjalan menuju Kediri kan Blitar kudu ditinggal ora. Aku mengharap dapat masuk kota Kediri, tapi parake ning Kanigoro. Terus ning Lodaya, terus ning pantai pinggir kono ngliyep. Nggih. Iki jenenge ora arep budal ning Kediri. Jare mengharap ampunan Allah tapi dosa diterusne ae. Dengan alasan, "Oh, innallaha ghafurur rahim." Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Pengampun, lha aku dosa terus. Ora lek kuwi sadidul iqab kuwi. Kowe arep mlebu ning lawang sadidul iqab. Mergo bentuke kowe arep ning segara kidul berarti kowe arep jegur segara kidul. Ngoten. Lek kowe arep ndelok pameran ning Kediri, ya malah ngalor budal ning Kediri. Tanda-tandane liwat Serengat, liwat Sambi, liwat Kandrat kan ngoten. Sing mbok liwati kan niku lek arep ning Kediri. Lah ora jare arep ning Kediri lah kok sing mbok liwati Lodaya, Alas, terus nabrangan jegur-jegur jurang terus. Ya sida disaut nyira kidul. Nek kowe arep mleboni Asma Al-Ghafur Ar-Rahim, maka bentuknya adalah seturunnya setur ibadah, seturun penghentian maksiat. Lek bentukmu ki bentuk terus neraki dosa ngono kuwi, kowe ora arep mlebu Ghafurur Rahim, tapi arep mleboni Sadidul Iqab. Sama, Sadidul Iqab itu ya kayak Gusti Allah padha ae. Ghafurur Rahim itu ya asmane Allah padha ae. Lah terserah kowe arep mlebu lawang ndi. Lho, ngoten. Terserah wis, bebas kok ini luas sekali kok. Dimanapun kamu tetap di dalam wilayah Indonesia. Ya mbok kowe mblawok-mblawok ning jero jurang, mbok kowe duwe omah apik duwe bangunan, itu semua masih di wilayah Indonesia. Kowe dosa jelebut ya ning wilayah Allah, kowe arep ngibadah getu ya ning wilayah Gusti Allah. Nek mbok sempitno bahwa Allah hanya bisa meletakkan saya di jurang kenistaan dosa ini, itu jenenge mempersempit wilayah Gusti Allah. Luwih dosa anggapanmu iki timbang dosamu sing mergo kowe jegur ning kesalahan. Luwih gedhe dosane kowe nganggep bahwa Allah gak bisa merubah saya menjadi baik. Anggapanmu sing ngene iki luwih gedhe dosane katimbang kesalahanmu sing trimo nglakoni dosa-dosa sing menyalahi aturan. Mergo lek sing dosa sing mbok lakoni sing dhisik ku nyalahi aturan, tapi nek sing dosa sing iki kuwi wis mengguncang posisi ketuhanan Allah. Mengetok itu iya mengetok itu memutus jalur takdir Allah yang mestinya sangat luas, kamu batasi sendiri menjadi sebatas pemahaman kamu. Mulane nek sampean pengen buka rojak, ya pandanglah keluasan Allah. Tapi lek kamu ingin tahu khauf, pandanglah kepicikan dirimu. Ar-roja'u utawi rojak, optimisme. Zaman sakniki lek ngarani ngoten. Ar-roja'u utawi optimis, harapan, wal khaufu dan
kekhawatiran dan ketakutan iku halani suasana kerohanian loro an musahadata ini saking dua penyaksian loro sing berbeda. Wong niku lek sing disekseni niku pecerane tangga ya ambune banger. Tapi nek sing sampean sekseni niku ruang tamune ya apik. Lek sing sampean sekseni niku kanugrahane Allah, kejembarane Allah, sampean mesti berharap. Tapi lek sing sampean sekseni niku kealpaan, kepicikan, kerendahan, eleke awake dhewe, maka yang tumbuh adalah rasa takut. Dan faman aroda, faman mongko utawi sapa wong iku aroda ngarepaken sapa man an yuftaha ing yen to dibuka lahu kedue man apa sing dibuka babur rojai pintu harapan fal yashhad mongko becik nyeksenana sapa man ma ing kanugrahan minallahi saking Gusti Allah lahu kang tetep kedue man rupane kanugrahan minal fadli saking kanugrahan kang luweh-luweh wal karomilan kemurahan wal isafilan pitulung kesempatan wal altofilan piro-piro kawelasan. Isaf niku pitulung kesempatan, diberi kesempatan lagi untuk baik niku namanya isaf. Nek altof niku disayang-sayang ora apa-apa ngono. Nek repot sithik ditulungi ditanting niku jenenge altof. Sing biasane enggak ketara. Ngoten altof niku kasih sayang sing lembut sing sampai sing disayangi dhewe gak ora lek disayang. Niku altof. Nek gelem ngono, nek wong nyekseni kanugrahane Allah, kemurahane Allah, pitulunge Allah, altofnya Allah, fasayaglibu mongko bakal nglindih. Bakal nglindih alaihi ing atase man apa khina idzin nalikane iki wis paham tenan tentang kanugrahan mau apa sing nglindih halur rojai suasana kerohanian yang selalu optimis. Selalu ada harapan mesti nek gak ana harapan ya wis nili sawahe wegah. Tapi nek jek harapan arep panen mergo ketoke kok ijo-ijo ngono. Lah niku nggih tilak-tilik mawon. Sampeyan kok sing ketok niku kok kanugrahane Allah, sampeyan mesti semangat untuk terus mendekat kepada Allah. Karena Allah akan ngedum berkat. Ya, tapi lek sampean wis menutup sendiri alah wis keri paling kendurene mesti jam 8 lha iku jam 8:30 buyar kendurene paling lek urung-urung sampean putusi dhewe ya balik dalan ra sida oleh berkat. Tapi lek punya harapan enggak wis to. Senajan wis buyar mesti di omah loman kok. Teko keri ritek mesti oleh berkat. Ya ngoten mesti budak. Enggak Gusti Allah arep menggak pangapurane. Senajan keri ritek sing kancaku tunggal SD biyen saiki wis dadi kiai. Aku saiki lagi pensiun lagi kelingan pengen ngibadah. Ora lek keri wong isih ning donya kok. Pangerane kono mbek pangeranku ya padha kok. Sapa ngerti malah engko dikongkon ning pawon isa-isa terus malah kon gowo sisane wong-wong kuwi malah oleh sego akeh lho ngoten malah. Nek punya harapan gitu sampean ora kok terus mundur, maju terus, mendekat terus. Terus aku tak mendekat terus. Enggak ada istilah terlambat itu enggak ada. Karena punya roja. Dan wa manutai sapa wong iku aroda ngarepaken sapa man. Ngarepaken an yuftaha ing yen to dibuka. Lahu kedue man apa babul khaufi. Pintu khauf, pintu takut. Fal yashhad. Mongko selalu nyeksenono sapa man. Ma ing tumindak minhu kang saking eman tumindak mau ilallahi bareng digathukno marang peraturane Allah taala. Digathukno karo posisi kehambaan di hadapan Allah. Gak enek sing cocok.
Napa sing sampean tandani senajan ketoke cocok, lek diteliti tenan gak cocok. Mesti gak cocok. Yo cocok. Semono sampean tok teng soal wahdaniyah, wahdah, ahadiyah ora ana sing cocok. Mestine ahadiyah jeblas ora ana apa-apa, nyaman cek bentele terus kok. Ora ana sing cocok, nek delok niku ora ana ibadah ditampa. Saestu niku. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Syai'a. Seandainya tidak ada kasih sayang Allah dan tidak ada kanugrahan Allah, maka tidak ada satupun perbuatan kamu yang bersih. Tidak ada. Ndi sing bersih? Ayo nuju. Ora iso. Getihmu najis kok. Bersih piye? Anane diarani keluh iku suci. Iku sing ngarani suci lak Gusti Allah. Nek delok asline jane kan yo sumber kon jero kan yo padha najise. Kenapa antarane eluh karo uyuh kok beda? Padha asine. Hah? Lho padha kotore lho. Antarane uyuh karo umbel kok. Sing umbel diarani suci. Sing uyuh kok diarani najis. Padahal padha jemberine. Ini ku sing nggawe keputusan iki. Ya Allah dhewe lek uyuh najis sing maringi keputusan Allah, lek umbel suci sing maringi keputusan ya Allah. Ngoten lho nggih. Berarti sakjane kowe diarani suci upama gak suci kuwi sakjane sing ngarani ora kowe ya panggah Allah. Lek didelok kok asline kowe dhewe akan masuk kepada wilayah kesucian Allah, kamu mesti diusir. Mergo kowe kotor terus. Yo lek delok niku mesti kudune wedi. Termasuk maminhu ilallah niku sesuatu yang dari hamba kepada Allah rupane ma minal mukhalafati saking nulayani wal isyani lan maksiat duraka. Nulayani maksiat duraka melanggar batas. Boten kok iki lek kula nggih dul cilik pun latihan bener. Wong kula ngaji fikih ning dul cilik mboten lek kula mukhalafah. Ya, soal mukhalafah mungkin kowe ora. Soal maksiat menawa kowe krana terlatih ora nglakoni. Tapi menawa sing tiba iki kowe ya wasuil adabi lan eleke tata krama. Mergo kowe lali. Nglali niku elek tata krama. Wong kowe diadepi Gusti Allah terus dijagungi Gusti Allah kok kowe plengas-plengas mlengak-mlengak kan ora tata krama to kowe. Nggih. Allahu Akbar. Kowe lak mestine muni Allahu Akbar tak mertamu ning ngersane Allah. Lah kok kowe plengakan atimu. Delok toko, delok bati malah nglamun. Sampai imamnya wis ruku ijek ngadeg terus mergo nglamun ngitung utang. Kapan? Kowe iso tata krama kapan? Mungkin kowe secara mukhalafah ora, buktine ora. Wayah salat ya salat lak mboten mukhalafah ta. Wal asyan ora maksiat. Wong nyatane klambi sarung sing tak nggo ya halal ora oleh nyolong. Iya. Tetapi mungkin atimu gak tata krama. Wasuil adabilan eleke tata krama baina yadahi ana ngersane Allah. Mane lek ndelok ngoten, sampean teliti dhewe tenan. Sampean rinci, sampean daftar kekurangan-kekurangan sampean. Oh ya fasaya ribu. Mongko bakal nglindih. Alahi ing atase kawula man sing karep buka khauf mang. Gina idin nalikane iki ngrumangsani sulaya, ngrumangsani maksiat, ngrumangsani ora tata krama, apa sing nglindih halul khaufi, suasana takut kepada Allah. Takut otomatis. Nah, sakjane khauf karo raja niku mboten gentenan tapi bareng. Saya juga harus tetap berharap apa yang datang kepada saya dari Allah itu sebenarnya kehormatan bagi saya. Tidak mungkin
Allah sudah mendatangkan sholat kepada diri saya kok terus sholat itu diusek-usek dhewe Gusti Allah enggak mungkin. Mergo sing isbat netepno aku iso salat ya kono dhewe. Tapi bangsa teko salate ning awakku terus tak akoni iki salatku. Lah kok salate dadi kotor ngene wah gak ditampa iki. Gak ditampa. Bahaya iki. Lah wedi. Tapi ya terus tetap berharap. Nah, ketika kutub utara, kutub selatan itu gentenan, akhirnya muter. Nalika muter, dinamone muter, ngetokno setrum. Disitulah menjadi kestabilan hati, istiqomah, masuk wonten kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal khaira kullahu wa na'udzu bika minasyarri kullihi ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.